Nyembayangake arwah bocah-bocah kurban kadurjanan. Panglimbang 5 menit kapate saka Injil Matius bab 2 ayat 13 tekan ayat 18. Para sutresna PLM Kinasih, ing kalodhangan iki sacara mligi aku kepingin ngajak panjenengan nglelimbang nang sipe bocah-bocah kang tiwas amarga dadi kurban kadurjanan utawa kejahatan. Bocah-bocah mau ora dosa nanging kudu punres umure amarga kadurjanane wong tuane utawa kadurjanane wong-wong kang ora ngarepake dheweke urip. Sawetara kadurjanan mau kayata pengguguran kandungan utawa aborsi, dipateni wong tuane lebar kalairake, mbuh dibuang kinyut ning kali, kleleran ning tempat sampah, kleleran ning tanah kosong utawa ning papan-papan liya. Kurban golek pesugihan, kurban perang lan sak piturute. Manut pamawasku, wektu iki mujudake wektu kang becik lan prayoga aweh kawigaten. Luwih-luwih nyembayangake kanggo kamulyan urip arwah bocah-bocah mau ing kalanggengan. Satemene nangsib bocah-bocah mau ora beda karo nangsib bocah-bocah kang tiwas marga kadurjanane Herodes ing waosan dina iki. Santo Matius nyeritakake menawa marga ora kepingin kaendih kalungguhane minangka panguwasa, Herodes mentolo ngetapake wadyabala blusukan saindenging tlatah Yehuda saperlu mateni bocah-bocah kang umure sak ngisore 2 taun. Iki katindakake linandhesan prastawa tekane para majus kang martakake lan miterang bab wus lair bayi kang bakal ngereh Israel ing tlatah Bethlehem. Kang dumadi watoro 2 taun kepungkur. Kesedihan kang ora bisa kabayangake abote kagambarake nganggo wecane Nabi Yeremia mangkene. Keprungu ing Rama, tangis lan sambat ngaroro Rakel nangisi anak-anake lan ora gelem kalipur awit kebacut wis ora ono. Para sutresna PLM Kinasih bali marang ancas tujuan panglimbang ing cecolo. Dino iki awake dhewe tinimbalan kerasuk ati Rakel, ati bapa biyung kang sambat-sambat ngaruwara getuni nangsep apes bocah-bocah kurban kadurjanan. Awake dhewe tinimbalan caos kurban silih arupa donga lan arupa tumindak-tumindak becik liyane kang tujuane kanggo ngentokake kamulyan langgeng arwah bocah-bocah mau. Wis banyak lan wis jamak lan lumrahe bocah-bocah kang tiwas ora duwe dosa kaya ngono mau antuk kamulyan langgeng bareng para suci ing swarga. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu asih, mugi sumundula ing ngarsa paduka pasambat kawula. Pasambat nyenyuwunaken jiwa-jiwa lare ingkang tiwas dados kurban kadurjanan. Wonten pundi kemawon, kadurjanan menapa kemawon sarta kapan kemawon ing sadawaning jaman. Kawula panci mboten tepang kepara kathah ugi ingkang mboten sami kaenget lan kapritungaken. Nanging piwulang iman Katolik mulangaken kawula kedah ndedonga kangge kamulyanipun arwah lari-lari sawau. Panjenengan ingkang Maha Wikan lan Maha Kuwasa temtu sumurup ing sedayanipun lan ngijabahi donga kawula. Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjuk ngasma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.